Pernikahan lah. Lah halah. Anyar neh. Wah. Dagelan aja pegatan. Kanca-kanca KPK komunitas Martono. Gawer. Ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ora tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa to? Lah niki pengendange jenengan niki ta, Mas? Kuwi jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelane. Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwe ora tau ketemu temu pisan kok nggarap kancane. Apa ora isin dipisani Pak Sarmuji? Pak Hadi Setiawan. Rama Bargowo. Rama Widodo. Oh ya. Widodo kok Bargowo. Iki Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Alah Mas Farel. Arep mirang-mirang iki. Ape mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirangke bosku sampean? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah meliak-melilik. Tak cepoti matamu. Bagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen-biyen Tinggine munggah ben, gematene ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne, Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora saweanan. Ya ta, rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter ngendang. Alah Mas. Ayo alah Mas. Alah Mas. Kaya pinter bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari kesit dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso dadapan barang iki lho. Lah golek potongane ra gablek duit kok. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, nek omong sing hati-hati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang.
Apik elek tergantung iki. Ya, Aja iya, sing isine trae dalang. Mas Kangkoi. Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. Artinya Kereta malam jugi-jagi jugi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten omongane aku tak pangajikan kali Pak Kangkok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepung Cak Bagus. Nggih. Heeh. Iki pancen anu nuwun sewu. Pancen oke dagelan di do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Oke. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu aku nembe sepindah kepagi jenengan masyaallah kados ngipi kula Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan tesih teng bangku SMA kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepake masyaallah dan piyaine jan bagus saestu. Wibawa jenengan niki lho. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten apa-apa. Mengisi kekosongan kok ya. Nggih derek pitepangan Pak. Sapa jenenge le, Cak Bagus? Meri. Oh, Meri. Meri. Jenengan ngertos Meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. Meri niku anak bebek ning Meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. M menungso. E eling. R Rama. Ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah ya, mergo surga di telapak kaki ibu. Leres. Mula meri Anakan bebek. Mula pas kula buat beto rencang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Wah, pas. Dadi layak rene kaya letong. Bener. Keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung niku luwes iku ora koyok nek gawe jeneng kewan. Oke, bener Pak. Iya. Contohnya kados niki Meri. Meri. Kalau TB telek bebek, enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning kondange Percil. Lucy Brahman. Lah, ya. Kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Bapake Mas Gudel. Solo. Karanto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwijo Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh, apik. B. Apik niku pripun? Iya. Saya Pak. Luwes Mas. Iya, apik. Ngaten lho. Kita kok tekek. Dalange sapa to, B? Kangko tekek. Baru cepet kondang Mas katene niku. Omong ngawur ning ora-ora. Kuwi lajeng dalu alhamdulillah Mas. Iya. Saged panggih wonten Desa Mbulu Pasar, Luar biasa. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden yang luar biasa. Pak Sarmuji Mas, doangu mboten kepaten. Sekjen Golkar, rawuh Pak Hadi Setiawan, bapake seniman Kediri Mas. Sapa? Pak Hadi Setiawan Oh, nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Saestu nek ditangisi Pak niki nyuwun wayangan. Kono wayangan. Lho, Sing dilalah niku lho Mas. Gene panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh, ngendi to? Bu nyuwun sewu Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing anggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar, bersih desa, dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaannya Bu,
Sing nanggap sapa? Rakyate kon urunan. Sampean kok bingung sing Ora nanggap apa-apa, sapa? semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Nah. Alhamdulillah kula teng main teng Belu Pasar iki ana senenge ana susahe, Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to Mas. Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji warga masyarakat Bulu Pasar. Lah Niku susahe. bingung golek nggon nguyuh. Lha kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning ndi ramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng guri trek iki suarane masyaallah ngageti wong, Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku liwat ki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah pancen ning lapangan nyadoh saka kamar mandi kok. Lah, Kuwi nek mayang. sing kebangetan garwane jenengan. Buduwi to. Buduwe ku ya ampun. Piye? Pipise kaya wong nyigar keramik. Piye? Begitu mek tek cecet terus diangkat tuh. Alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini Burini. nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo burini ya. Tak tutue buri. Bareng pojokan kok langsung piyok. Piyok. Ora iku jane ngendhok apa pipis. Waro mangsamu. Mboten niki namung Gojek. Nek luar biasa dalu menika Mas. Wis mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikatuk berkah barokah, pikatuk rejeki ingkang kathah duwite lancar amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus, Mas. Apal. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Apal lho. Apal meno. Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampeyan ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tua sapa? Suwadi kami tua Ngomongamu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Ngono. Amin. Ono patune neh. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parikan lho mau. Kula ge saged. Heeh, kowe iso? Saged. Dake parikan sing apik. Numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Ngono. Manggerian. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah piyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pak Sarmuji kok. Nyuwun sewu, ngaten niki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Oh ya. Enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan niki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung basare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Oh iso. Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat. Apa kowe? Malaikat kok iso ngeprok Sleru donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya. Malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Nah, dongane niku ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji,
Pak Hadi Pak Hadi menika adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Nah, barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu Pak peribahasa. Berbahasa mengatakan Dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tom. Oh salah. Tatanya saya. Jalaki piye jalaki? Yo saya pasar besi aduh isin aku. Isin. Dalang kondang kok. Bapak pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Bung Tom jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Lek Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek mboten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean ki kakek Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tom. Kakek neng dadapan lho mare. Wonten Ki Hajar Dewantara. Ya, apa yang dibicarakan? Pernah berkata. Ing ngarsa sung tulodo. Ing madya. Ing madya mangun karsa. Tutpuri Handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi conto. Sing tengah kuwi menehi semangat. Sing mburi menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa, tutpuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungono kupingmu. Rungono, Be. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus ing madya mangun karsa. Terus terakhir tutpuri handayani. Sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas, kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Sakniki tahunnya 2020 lho Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. Sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa lumpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh. Nggih napa res Pak Bu? Aduh. Sampeyan iki pripun to, Mas? Iki aku wis gawe kata-kata apik malah mbok rusak kowe. Orang rusak ini menjumbuhkan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Aku wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. Kudu nganggo nih. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid harus menjawab. Berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane. nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa. Ora melu. Kula jenengan Kudune tapuk. tanggung jawab lho. Ing ngarsa lumpuk bondo. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kruwayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe nyuwun sewu nggih Mas. Bilang aku le. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Rungono kuping. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni sanggane abot. Sanggane tanggung jawabe gede. Lah yo nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane paling abot. Nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B, Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok. Oh, 100 juta. Nggih napa mboten? Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwan iki, Pak. Anane dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakone Semar Bangun Kayangan iki yo sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir apa jenenge sanggit garapan. Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. Iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? Meri.
Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Dik. Karo masamu yo kuwi turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning berane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sing njen samene bisu? Pak. B. Ayo, mun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten. Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Enggak. Lah nek kono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Ah ngono wae lho kok ket mau brengkel-yelan. Alah dalang karo dagelan iki Ora rugi. apa-apa. Mriki Tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing ngerti. Leres mboten? Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karo? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ketoke apik ning kula duwe pamrih, sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Iya. Niku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti iki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku kudune ikhlas. Sing terakhir tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, aku kowe calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho, Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa, Pak. Iki milahku tenan. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liya neh, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana ketembungan ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener ya, Mas. Wah, yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. Ya, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi dharma, Pak. Dharma. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Niku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men Be ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning bumadi kiblat 4 5 Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik iki aku dalang wis suwe lho, Le. Lah iki Tangamu no, tebel 4 5 pancer. Pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan banter salah. Pak aku nek bener itu bengi. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirna. sirah ngelu. Wah, sampeyan jak omong kasepuan ndledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be. Rene ondile tak griaji. Lho asu. Suwi-suwi. Sabar, Bos, sabar innawa ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalah. Tutungno omamu tanggung jawab, Le. Wah, ngertos nggih. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi amblekan. Alah, Bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Alah. Tak bocahmu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, ki pasalmu sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Nggih jenengan niku dalang lho, dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Iya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen ning kowe iku. Ngene urip ki iso obrah. Kleru Pak, nek jenengan pengin ngerti urip ngaji, nate ngaji mboten? Nate. Ali baca ana pira?
Ahli bata ana 30. Loh. Ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata enak piro? 30. Telu. Kok iso 3? Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibata tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah, alif kasro i, alif doma u. Unine. A I U nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I. Ra tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to sampe? Alif fathah A, alif kasro I, alif doma u. Nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plonga-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Lagi UI wis uyu. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasro. Alif fathah, alif kasro, I. alif doma. U. Wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet. Ngono. Catet to, Pak. Goban Sampeyan goro-goro. ketane bes kapan kerisan tapi lho. Isin Ya. nang karo pasar muji ya. Dalah kok mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh, iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampean iki. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikra loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak doma, bu, babi, bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong ngopo ta keton jane iki? Kok ngomong apa piye? Blas. Enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Artine Titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Di rumah tenanan. Ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama plonga-plongo. Loh, sampean kenyek Pak Kangko iki turunane sesepuh yang luar biasa loh. Ngomong ngono. Ramane nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai. Ustad. Penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Aja kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-orane gates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso dong dipangan kiri. Tetep ado. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Terus karemu piye? Terus maksudnya nyuwun sewu lho, Pak ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki. UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Dengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit tahun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Tenan Mas. Kon bapakmu wis ora ono lho. bapakmu wis mati, clok-clok. Lho ki mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok ngono to. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang mboro ki anak lek wong tuwa wis sedo. Ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Kowe tau apa? Ziarah ning makane wong tuamu. Empen to. Hah? Tahu Kowe
piye? Nyapa? Alah tahu kleru lho Pak sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono. niki. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok dianggep pakku. Pakmu lak gundul to. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene? Kamangka iki kuburane Siti. Apa ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti? Gosek teko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergone jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ora ngerti jadwale lho kok ngelono goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunahe anu Nabi Muhammad lek nggih malam Jumat to. Malam semua. Umume masyarakat Robik Bili Bali Beladaya para kamu makam maropaya di Sohiro. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Lapa? Niku Robik napa? Bili Bali Beladaya para kamu makam maropaya di Sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kamis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya Justru ngono. Estenyel rumahmu. Loh, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Wek tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapo yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku. Yo. Oh, ngerti aku. Dul gundul. Nyap tuh. Oh iya kecelek Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, nyapa? Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gembura, ngono kuwi. Apa wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit derek seneng, Pak. Ha nggih. Nggih. Abahku seneng-seneng derek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa Ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan pi aku jote saulan nak gelem tak pecat. wis sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut. wonten pamundhut. Saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Nggih, Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Nah, iki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go merono. Amin, amin. Sarmuji Pak Sekjen. Wah, mohon izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Nggih. Karo kowe to kae nang Madiun? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus itu ya. Ali aku. Ale setiru. Ayo niki sinten Ora kata kong. sinten Pak? Sinten Pak? Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Nah, ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Aja kaya anake TB. Anakne TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok aja. Ayo. Ora berita. omong Masuk ayo. nih. Masuk ri, masuk. Ayo, sinten nih? Mbak Niken mulai Mbak Ini Niken. kan, ayo kan. Ora kata kong. Nah, kan ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Siap. Nah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Ngosik to sampean Apa? iki kon kok ra iso. Apa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didup, didup. Jiro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindum songo kena berapa?
Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Heeh. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Ah, iya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Pak Sarmuji kirang 700 kersane dene. Gampil Pak. Malah ngemis. Wis digawe kok ngemis. Boten Pak, boten Pak. Dipin mawon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung malah. Enggak iso. Monggo ndek niken. Iya. Jemeneng Pak, jemeneng. Ora usah lenggawe sih, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngajak iki genduk niken ya lagi lara ning Oh, nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Mbulu Pasar. Luar biasa. Biasa. Sehat Duk, dang sehat. Sehat Nduk. Kempule kok. Meneh kok. Meneh kok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem Ah. delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok Mas. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya Iya, kan. no. Betul. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkuti Pak Nyun sewu nduk niken. Umpama sampeyan anu golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo, arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak kei hadiah. nyapa to. Ngono yo ben pilih-pilihane Ora. dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nah, Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus yen. Lara wae suarane kaya ngono ndak waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 WTB. Cah kurang ajar. Jenenge nyapa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok Mboten. matke suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku Ah, koyo dhuwur. apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya tak kon karo bocah tak. Ora Ya pernah kenapa tentu. kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kowe. Sithik-sithik wae ini. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae. Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit iki Ojo Coba. sekarang. anu nyuwun sewu jangan
terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus. resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kas. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae ngrujuk raimu piye? syarat, syarat. Ya, anggrek Oh, rumane tenang. kesarono. Iya. Ya terus Nduk kan. Nah. Midangat kang Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek ora kelu nek ora Taiwan, Nggih. kuwi transfer aku 400.000. Alhamdulillah. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Ah, nggih. Nah, wis tak wenehi Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nggih, wis ditum sing adil. Ah, ya wis tak kene aku sebagai jembatani. Penjebatane, Pak. Menyalurkan. Oh, lan MC terima lah, kasih. MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Luar biasa. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Iya. Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to? Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kon. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali ngono. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Niki tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Binjing Pak nggih. Alah. Oh, Iya ndek kan terus. Ya. Pramitra kang Mulya. nalaya Manut aku nduk kan. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo, Nduk, ya, matur suwun. Ngomong OTP ya, jarike minggu ngarep. Nyamu sing ngengkel ae. Oh iso kok lah diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus ke ITB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur ya. Yo. Nano. Ya, Dok. Wangi ialah bapak kotat manggo jalok Men tenggorokane nganggo leren, Nduk kan. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis
Dek kondang ki ora mergo dalang kangkung ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Kok disurung karo dongane wong tuane. Dadi mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih, nggih. Ayo Bu Dwi. Mangga Bu Dwi, ayo. Sing bareng ngempit aku, ayo. Ya, ya. Ya. Hemben Kon dhuwur Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek Sinden Idol rung. Masih menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, luar biasa wonge bejamunduk dirabi Betara Kala. Wah, jane akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, cangkemmu. Kiai bagus e ngono Betara. Miner ke Bu? Hemben nana Yuk. Hemanu kata hemben Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya Bi. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Kan pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lowes. saya manis. Manis lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Lebih lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Kuliah Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Wah, Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira oleh SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. pakan nono Han. kan pakan kan pakan Pakan nono ngono nduk. pakan nono Pancen yo Dik perawan ki arep makani manuk ki rada Nggih ta. Jajar Ora kelino makani manuk. wis ora apa-apa lah. Ora apa. Heeh. Nek sik wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Iya. Lah ya. Ya dok. Ya, terus no. manuk
wae. Geser. Iya. Set. Luar biasa iki yo. Apa primadona di Selaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMN apa? Sampun manak pindho. Dadi Oh. wis do boli. Pak iya sekermu kena nduk kita. Padahal cewili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih. Nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Tesih perawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Kuwi genah bakoh iki tukang makani. Nggih, wah, delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda iki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane. Ada jakelem. Nyapa ngono? Ora kuat belas. Oh gabeh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Burine. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing klapa Yo sambung sebelah. Sambung. Ayo sambung wancit ya lu yuk. Udu iki lho terusane. Rene ben disut. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi asa mayang wis ndek bojo. Lah wiwit iki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwa mo ya kuwi. Kamu tuh sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa ke sapa? Ora. Nek mulai legan diatur tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Iso kita. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek bali desa, kek nggon yoga wentek kok. Alah, bulu iki sendirian tambul lho. Wah, Alah. kebarat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Ya, entekne Wi. Ayo wi. Wah, Wi, ya. Bos. Wi. Wiwi. Sita apa ora? Sita. Yo gitu. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban ya. Duh lae wong bagus. Yen tan weruh sepi ya Ngapuri timbake penjari Boko Sarmuji. Nah, Mas Ibu. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung.
bareng menyapa warga masyarakat sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Bulu Pasar Bapak. Nggih, dumateng sederek Kediri khususipun Kecamatan Pagu. Nggih. Langkung khusus malih Desa Bulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwi Jokongko. Nggih. Napa tugas kula niki? Lah napa teng nek sampun munggah panggung menika nembang, Pak. Aduh. Anu Mas nyuwun sewu. Napa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus Nek boten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Monggo Pak Hadi, Pak Hadi. Monggo Cak Hadi. Mbak Riki. Kula rencane para kamu pun ngentosi Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Komplit. Piantun nek budaya niki minggah panggung wayang ndamel blangkon. Blangkon. Artine Gamblangke lelakon. Sing kurang namung jari Pak. Blangkon sing apa ki mau artine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. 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 Iket tegese? Iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. asik. Ngraketke silaturahmi. Pancene Cak TB powintal. Alah Pak nek lunas ya ngaten iki lho Pak. Lancar. Lancar lah olah-olah. Saestu. Monggo Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya lho Cak TB. nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Menapa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe. Sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadangi panjenengan ngapunten lali kula kali jenengan. Nggih, Pak, kali kula. Dali terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong kala wingi. Terus sing kaping teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Setiap ketemu pasangane kok beda namung sing pancet namung setunggal. Napa nih? Pancet gundul. Nggih. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten, Pak? Pun kathah. Oh, nggih pun kathah nggih. Penanggap Pokoke kenalan lama. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. yo. Pendemen wayang monggo. Jimatke. Enggak. Dedalane guna lawan sekti kudu andap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbak bilih wonten warga Pagu napa desa mriki ingkang saged Bedhek. Monggo sing saged datang. niku jawab. tembang napa? Angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake nggih. Monggo Banang. Iki Banang mriki Banang. Napa dendang gula napa? Nggih. Sinom napa ayo napa? Monggo. Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Samuji menika tembang napa? Monggo mriki Mbak. Adepe mriko Banang. Nggih. Gendalu. Napa Mbak? Napa niku tembang napa Mbak? Tembangnya napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Nek tembange nggih kula maca pat. Nggih. Naminipun. Pun ingkang dipun karepaken. Judule Judule. mecopat kan kata termasuk tembange napa ngaten Mbah?
Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa anggara ngorong pucung. Bojo. Pucung. Oh, laras mboten Pak Ji panjenengan kang saged semerop. salah Salah terus. Salah, nggih. Wonten sing saged, monggo. Niki. Mijil. Mijil. Niki. monggo Kula paringi niki. oh alah tukang son umpetine melu wayangan Mboten werjine to, Pak. Boten tembangipun, Mbah. Pangapunten ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. oh Atas nggih. nggih Wes alhamdulillah. Nggih. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Wah, tetap dapat rezeki alhamdulillah. dalem Pak Ji Niku wau Nggih. rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. oh ngaten Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti nggih kudu antap asor andhap asor. nggih wani ngalah luhur wekasan. luhur wekasan. Jadi lebih baik mengalah. betul nah. Tinung kula yen dipun dukani nek didukani candle candle. nggih Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. nggih Niku menawi tiang alit. nggo Pitutur kangge tiang ageng nggih wonten. napa niku Pak Ji pripun, Pak? Nah, kinten-kinten wonten. Mengke sinten ingkang saged nebak niku Nggih. tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke, siap, ya, ya. siap nggih. siap nah, ayo perhatikan Ana pacapanipun Adi Guna Adigang Adigung. Yang berani maju langsung maju nggak apa-apa, satu orang yo. Sapa? Oh niki. Pak niki lho, Pak. Pak niki. Pan Pun Adigang teng mriki riyen, Pak. Nggih. Idang Adigung Panesti Adi Guna ula iku telu pisan mati sampya. Ah niki tembange jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa teman? Gambuh. Leres nggih kula paringi hadiah. Pasar Muji, Pak Sarmuji matur sembah nuwun nggih. Cair. Wis seneng bojone nggo asok mekar sesuk. Niku wau tembang kagem tiang ingkang gadah pangkat, sedikit kemawon gadah derajat, oh nggih gadah keagungan, boten angsal adigang, adigung lan adiguna. Nah, niku wardine tembang dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Padi mangga padi nek badhe niku sing niku lho, Pak. Tor monitor ketua anggota maulatu, Pak. Lagu saiki TB padi ra iso. Ketua niku lho, Pak. Kula mboten saged nembang, nggih mboten saged napa namine nyanyi. Nggih. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo, Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya ewadene. Mangke wonten kakiranganipun wonten wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Nggih. Wilujeng dalu bucange saha Mbak Yuli Mbruk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman. Angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11 nggih Njoho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap. Ugi menika tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah, iki saka penggemar lawas. Saka Kediri ya kuwi KPK Pare Kediri. Ngerti KPK ra? Napa niku, Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Oh, ada KPK. Nggih. Mereka Mas Tulkiyam, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan. Nyun lagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Nah. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, Saka Live streaming. Tia Murti uga nyuwun lagon
Sesideman. Oh nggih. Uga titip cintaku. Ya. Uga Pak Joko bilang kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor, kepara rawuh rene. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesideman full gamelan. Monggo, Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, ngono. Sopo nih lho, Pak? Apa iya? Iya. Sopo? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka, sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Weh. Oh, Mbak Lia, ayo Nduk, Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender saged. Genderane we merah putih kok. Genderane merah putih. Jantan. Wijo laras sih pancen tolok ukur rawitan Amin. Nyacak kualat maju plung-aplungu kok. Hati-hati ya. Ya. Sing mau sing orang nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitane. Niki Pak Angel nggih. Tesih sekolah ta, Pak? Wah, niku nembe STS itu apa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Sukses. Ayo Be, bawa mana Be? Loh, Wiwitane. kula. Be. Karena digandrung kuwi. Walah. Neng aja digandring. Mboten gandreng ya pedhot lho ya. Sal. Toprakan ngono kae lho, Be. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Devi. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal kaaturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo api. tebak. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan. Ya. Bendoro Pas. Bendera terus selendang kuning ya. Selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasesa bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh, ngono. Ora kena diforsir suarane genduk Niken. Nggih, sakne. Ya. Sakne Niken ben sehat sik. Nah. Anggung romarang bendara dia Sulistya pijer ngincangake Taman Kendang, Bro. Ya, Ayo, untuk Angelia. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Yo. Terus no Sesideman
saka celuk. Ya. Luwe becik patenana timbang pisan lan kang selesya tak rewangi samudana marang kula warga biar walan praputra liwakim jangking nyaris dewasa gelendang rasa latiku wasling saya saku aku isih mampu ngladeni salahku Ya yo. Latihan bocah pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh ngono ah ya. Luwe ya terus urepan luwe becik urip. kota gede Dangdut, dangdut dangdut. Ya. Niken Salindri, cumenang ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia.
niki Salindri Mas TB karo Monggo, Cak monggo, Meri. Siap Pak Kakok. Ah, Wonten Nggih. pamundutan napa? menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Nah. Ya Kusuma Wijaya bajing loncat pakai getok ya Pak. Ketok rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Cahyu? Getok. Oh, gedok. Ya. Rock and roll mani. Ya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya. Iya kuat. Telaknya saya. aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana telaknya? Kita di bawah saja karena Oke. kalau di atas Oke. itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah soalnya. Besok langsung kemana, Nduk Cahyu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi? turun langsung Banyuwangi Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, tuas aku kaget. Getok ya Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, oke. kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi, Nduk. Piye lagi muga aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Ikin. Stok mirip Tapi pasaran. Versi muda. ora. Ora ya. Sasa kakak ngomong git. Ayo nang nembak git. Meneng kok git iku git. Bagus sih we git. Meneng Gus Idam. Gedok Dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock and full roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Jale, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange le, coba Gus. Tiket. Nah, anu ora pas lo gitu. Ora pas. Sore-sore ayo konco padha dolanan rene-rene Gedok. asale saka telan Moto ngantuk. iku tandane apa Gedok, Nduk. asale saka telan Yen rapet, Nduk. hatiku rada gelap Yang kedua, orang kedua.
Walaupun Karena bermasalah ada di telaknya ning tidak nyatanya ada ya. masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesional. Harus Heeh, buang rasa sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki les Dik. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin gres. Barek munggah panggung ngadep tebak ning ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Kali ki dhewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia Pak enggak profesional. Ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Seni itu mahal, Pak. Oh, seni. Iya, Itu mahal. iya. Es. Opo nek? Malah. Cegelan ora tak gar. Nah, saiki tak wenehi kamar dikan, merdeka. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Nek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mah Kusuma Wijaya. Ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Ngono. Oke. Apa? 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 Bebas. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Oh, Oke, Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada apa ndak? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisian men. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah. Ayo. Apa, Pak? Luar biasa. Bapak tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora ya? Ya pakai Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Jeru. Pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Ibae duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau bean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul ada dolarku wae. Gini toh. Wala Sanju Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatu kan sik Sanju. Ngatu kan. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Sapa ngomong rene? Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne tumbal. Iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinom. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Oke. Lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Nah, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh, Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Anakku Adika sing ngefan karo Niken Salika. Kira Akbar Niken lho. Tak kangkoi buka Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora toh? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mangke mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT
SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya Pak. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kok tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ayo karo Mayang, ayo yang sing Mayang iso jaran kok. Wiwi sing jaran gen loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho, kucing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan iki lek dijak omong kok. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Bokongan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kekurangan rambut. Ora ono keluwian. Sampean sakit to? Gak Ngene ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning tipi-tipi kayak kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk kaya ngapa? Yuk. Maksud ini jalan pecahan nih. Samboyo siaga. Samboyo Putra Goyang Bulu Pasar Aku Kediri. Nangis saja
kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon wayang wong. Nggih, terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang. Nggih. Niku pakule iso. Pekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Be. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling